Ben ngono lah enak ben. Colot ah larang kok. Oh iya larang. Dangdut. Apa-apa, malah kita laras kono karo kene. Oh iya. Dangdut. Ya terus e. Ora kerja ora jajan. Terus kae beneran. Diteruske sak aduk sapa ya ini diteruske kowe iki ngawur ngomong. Terus kae saiki. Kaune ngomong. Iki kan kudu diteruske. Kudu dikeduk. Iya ini diteruske nganti ke zaman Covid ya sing diteruske. Panas sudah. Aling-aling. Panas aling-aling. Iki telat ya dicek-cek dulu to. Aku iki gosok.